Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrat Nabi al-Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti kullihi wa jami'i khulafai rasyidin Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa sahabah wa tabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wal musannifin wal qurra wal zuhad wal mujahidin wal mujtahidin wal fuqaha وخاصة الفقهاء الأئمة الحنفي الشافعي محمدي ومالكي وإلى سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وأئمة الأربعة الذين بلغوا الإسلام والنساء الذين مشينا في النساء وسلم أولياء الساعة الذين بلغوا الإسلام في جميع خاصة مؤلف هذا الكتاب الشيخ نبوي البنداني الجاوي وإلى قارئ هذا الكتاب ومستمعي هذا الكتاب ومتعلمي هذا الكتاب خاصة من طلب المعروف الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال بعضهم ولا يتصور في الأفعال. Sampun dipun waos kala wingi nggih menika sifat ingkang nomor pinten niki? 6 nggih. Nggih menika sifat wahdaniyah. Artine Gusti Allah niku mboten wonten bilanganipun utawa namung setunggal yang menafikan kam muttasil fis sifat, kam munfasil fis sifat, kam muttasil fil dzat, kam munfasil fil dzat kalih kam muntasil fil af'al. Nggih menika satu-satunya dan tidak ada duanya. Entah itu dalam sifatipun, entah itu dalam zatnya Allah, entah itu dalam apa yang dikerjakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak seperti apa yang dikerjakan oleh makhluk-makhluknya. Qala ngendika sapa ba'duhum sebagian ulama. Qala ngendika sapa ba'duhum sebagian ulama wala yatasawwaru. Lan ora iso den gambarake. Wala yatasawwaru lan ora iso den gambarake. Wala yatasawwaru lan ora iso den gambarake. Fil af'ali ing dalam penggawean apa kam muttasil ya kam muttasil. Qala ngendika sapa ba'dhum sebagian ulama wala yatasawwar lan ora iso den gambarake fil af'ali ing dalam penggawean apa kam muttasil kam muttasil. Walaisa lan ora ana walaisa lan ora ana kama qala kaya dene ngendika. Walaisa lan ora ana kama qala kaya dene ngendika bal yatasawwaru bali iso den gambarake. Bal yatasawwaru bali iso den gambarake. Walaisa lan ora ana kama kaya perkara kala kang den ucapake bal yatasawwaru bali iso den gambarake. Fiha ing dalem kam muttasil fil af'al. Atau fiha ing dalem af'al. Fiha ing dalem af'al. Fiha ing dalem af'al apa kamul muttasil kamun muttasil. Sebagian ulama sajang mengatakan bahwa sebenarnya kam muttasil fil af'al itu tidak ada. Niki ikhtilaf mawon. Akan tetapi ulama tauhid lain menyangkal bahwa kam muttasil fil af'al bahwa Allah niku benar-benar berbeda atau hanya satu-satunya yang melakukan pekerjaan yang tidak sama dengan makhluknya itu bisa digambarkan. Bisa digambarkan. Wa ma'nahu tawi maknane ayyakuna yen to ana lillahi kedue Allah taala apa syarikun kanca. Apa syarikun kanca muawinun kang nulungi. Apa syarikun kanca muawinun kang nulungi fi fi'lin ing dalem penggawean. Fi fi'lin ing dalem penggawean minal af'ali saking pira-pira penggawean. Fi fi'lin ing dalam penggawean fil af'ali
minal af'ali saking pira-pira penggawean. Fahada mongko utawi iki iku muntafin dan sepeake atau dinafikan. Fahada mongko utawi iki iku muntafin dan sepeake dinafikan anhu ta'ala saking Allah ta'ala aidon halih malih. Anhu ta'ala saking Allah ta'ala aidon halih malih. Wallahu utawi Allah yatawalla iku nguasani. Wallahu utawi Allah iku yatawalla nguasani. Hada mugi nutuhake ka ing panjenengan. Wallahu utawi Allah yatawalla iku nguasani. Hada mugi nutuhake sinten Allah ka ing panjenengan. Artosipun bahwa Allah itu satu-satunya yang memiliki pekerjaan yang berbeda dengan pekerjaan yang kita lakukan. Nggih menika buktinya bahwa hal itu bisa menafikan adanya syarik, adanya sekutu yang membantu dalam pekerjaan Allah ini mustahil. Artinya apa? Artinya bahwa kam muttasil fil afal itu ada. Bahwa Allah itu satu-satunya yang melakukan pekerjaan, yang pekerjaan itu tidak ada yang madani, mboten enten sing modoni. Buktine apa? Buktine bahwa Allah itu tidak membutuhkan teman, tidak membutuhkan teman yang membantu dalam melakukan pekerjaan-pekerjaan itu. Soalnya apa? Soalnya nggih, satu-satunya yang melakukan itu hanya Allah. Berbeda dengan manusia, nggih, niku pekerjaan utawa af'alipun ada syariknya, ada seseorang yang membantu. Ana wong sing bantu. Soalnya manusia niku nggih tasih sebab akibat mekaten. Tasih menggunakan sebab akibat. Wong nek mboten saged melampah, mungkin sebabnya sikile kesleo misalipun. Utawa saking ngelei misalipun, wah ora kuat melaku iki. Utawa saking kesele misalipun. Sampai boten saged melampah. Lah niki mesti membutuhkan hal lain, membutuhkan syarik muawin, membutuhkan sesuatu untuk melakukan pekerjaan itu. Nek ora iso melaku berarti butuhke sing jenengane tukang pijet misalipun. Utawa butuhke terapis, misalnya ngoten nggih. Ke terapis. Utawa misalipun boten saged melampah, tidak bisa jalan, itu karena wis memang bener-bener ngeleh dan yang lainnya wis keleleran ngoten niku. Nah, butuh tenaga untuk mendorong supaya tiang niki wau kuat lagi untuk berjalan. Nah niki artinya apa? Artinya pekerjaan kita niku masih membutuhkan orang lain, masih membutuhkan syarik, masih membutuhkan muawin. Dan Allah niku boten ngoten. Boten ngoten. Allah itu terbebas dari bantuan-bantuan yang ada. Jadi tidak menerima bantuan, tidak menerima sumbangan. Nah ini artinya Allah berdiri sendiri dalam melakukan pekerjaannya. Nek menungso utawa makhluk-makhluk lintunipun yo sama-sama saling membutuhkan dalam melaksanakan aktivitasnya. Nggih kados napa niki namine melakukan aktivitas sing napa niki namine ala sing remeh sekalipun niku membutuhkan bantuan ya. Membutuhkan bantuan. Lah niki artinya apa? Niki artinya bahwa manusia itu atau pekerjaan manusia itu ada titik lemahnya. Karena membutuhkan seseorang untuk membantunya. Nah, pamane sing wis tuwa-tuwa ngoten niku. Nah niku terbukti bahwa lemahnya, ada titik lemahnya mekaten. Menungso numpak sepeda motor misalipun. Niki yo butuh bantuan juga awale. Membutuhkan sebuah media, membutuhkan sebuah sarana mekaten. Membutuhkan sebuah media, membutuhkan sebuah sarana. Artinya masih membutuhkan sesuatu dalam melakukan sesuatu niku tondo bahwa menungso niku lemah. Menungso boten saged
memenuhi kebutuhannya. Nah, ngoten niku. Nek menungso mboten saged memenuhi kebutuhannya berarti yo manusia itu mesti lemah mekaten. Karena butuh orang lain untuk melengkapi pekerjaanipun. Mulai songko melaku ngoten nggih. Mulai songko napa niki namine mikir padahal ya butuh sesuatu nggih, butuh sesuatu. Butuh asupan makanan. Nek ora ana pakanan ya iso ngeleh. Nek ngeleh ya wetenge keroncongan akhirnya keturun, kesel dan juga lemes. Nah, niki butuh sesuatu. Lah pekerjaan Allah itu tidak membutuhkan apapun. Jadi menafikan pekerjaannya Allah jadi aja dibayangke Gusti Allah ki kaya awake dhewe. Wah, ana ngeleh, ana mangan bareng mboten ngoten. Terus dipadake karo napa niki namine dewa-dewa yang lain ngoten kan. Ana dewa ngombe dhisik, wah dewane ngorong ngono kan. Soale kesel misale ngoyak penjahat, dewane ngorong terus baru kuwi ngombe. Lah niku ndak seperti itu. Nah ini pekerjaan-pekerjaan Allah itu tidak membutuhkan apapun dan tidak membutuhkan siapapun. Laisa minal af'ali syarikun wala muawinun. Boten wonten sing nulungi ora ana koncone juga melakukan perbuatan sendirinya mekaten. Nah niki nek cara ya teologi ilmu teologi mekaten. Ya perkara sing tasih membutuhkan sesuatu niki ya berarti makhluk ngoten mawon. Orang yang masih membutuhkan atau apapun nggih, apapun yang masih membutuhkan sesuatu itu pasti makhluk mekaten. Dan itulah tandanya sifat lemahnya sesuatu itu. Nggih napa mawon apapun itu. Apapun itu kalau masih meminta bantuan itu berarti dia lemah untuk mewujudkan ataupun merealisasikan pekerjaannya itu. Jadi awake dhewe aja ngantos mbayangke bahwa Tuhan itu butuh asisten misalnya. Tuhan ki butuh sekpri misalnya ngoten to. Tuhan ki butuh napa niki namine mangan kaya mangane menungso misalnya pun. Nah itu sangat jauh sekali mekaten, sangat jauh sekali. Nek ngono berarti Tuhan memerlukan sesuatu. Oh, Tuhan kok memerlukan sesuatu. Ya berarti bukan Tuhan. Makanya ya nek debat karo wong ateis misalnya pun ataupun wong sing ngaku pangeran ngono kan. Mungkin cek doyan mangan ngono kan. Berarti kowe cek membutuhkan mangan ngono kan. Ya berarti cek butuh sesuatu, cek butuh sesuatu. Ya kayak jenengan ya butuh pengakuan ngoten kan. Butuh pengakuan. Nek ora diakui wah iki iso napa niki namine bingung sih Rai. Wah iki ra ono sing ngakoni aku ngoten kan. Nggih, menungso niku bahkan sampai napa niki namine status niki ya butuh pengakuan. Iki lho ketuane aku misalnya ngoten kan. Wis sampe tak ngerti aku wis senior lho. Ha cek butuh berarti. Lho sampean iki ning kene gek sedih lho kok. Sampean ora ngerti aku, berarti butuh pengakuan mengatakan. Termasuk wong wedok-wedok ya butuh pengakuan nek aku ki ayu misalnya ngoten. Aku ayu ra? Wah, ayu tenan sampean iki. Jan wis ayu sak Indonesia pokoke sampean misalnya. Jenengan ki paling ayu sak Indonesia pokoke. Butuh pengakuan. Mosok sih sampean ayu misalnya ngoten. Ya minimal sing ngarani ayu ki wong tuwane lah ngoten kan. Pak Omen standari jenengan, Mbak. Nek diarani ayu ki minimal sak kelas wong 100 ngarani jenengan ayu berarti jenengan ayu, Mbak. Nek iki wong 30 cek durung ayu. Nah, itu butuh pengakuan. Iso ngangkat pasir misalnya rong keduan, wah gitu. Kira ngerti aku karo mripate ki wonten. Kira ngerti aku Mas. Tak kiwa ki lho, ngatek kiwa. Jadi kan butuh pengakuan. Butuh pengakuan ki lho. Wong paling kuat sak al-ma'rufiyah ngono. Nggawa pasir, nggo tangan kiwa tok iso renteng loro misalnya pun. Aku keren meneh, iso mangan rong piring aku. Wah, butuh pengakuan.
Makane ana cerita-cerita sing gaya-gayanan wong niku. Sampeyan ngerti ra, Mas? Gurun Sahara kuwi. Lah napa? Gurun Sahara iki mbiyen awale iki hutan lebat. Nah, bapakku sing nebang kabeh. Kuwi akhirnya dadi apa jenenge iki? Dadi Gurun Sahara. Iki asline gunung lho. Asline apa jenenge iki alas, wit-witan dan yang lainnya ditebang karo bapakku kabeh. Dadi kaya ngono kabeh. Wah, iki cek mending. Sampeyan ngerti ra? Laut mati kene nggo di jenenge iki Jordania. Lah napa? Kuwi sing meteni bapakku. Nah, sombong-sombongan. Lah niki masih butuh pengakuan, masih butuh pengakuan. Bahkan dalam status sosial dan yang lainnya, niku ada orang namanya sindrom napa niku namine napa namine itu mencari ketenaran. Dadi yo sing di lebokke ning napa niki jenengane media sosial iki sing flexing ngono kae. Flexing yo sing ketok pamer-pamer. Butuh diakui juga. Paling pinter, butuh diakui juga. Wah, sama ini emang wah pintere sundul langit. Serano sing luwih pinter sama sampeane. Sak dhuwure jenengan yo langit kuwi misalnya ngoten. Lah itu manusia masih membutuhkan sesuatu, okay? Berarti membutuhkan orang lain untuk mengakui niku. Lah Allah itu tidak membutuhkan itu. Tidak membutuhkan yang namanya syarik, muawin yang menolong. Bahkan dalam pekerjaanipun seperti wau berjalan, kemudian napa niki wau namine makan ataupun dalam status sosial itu masih butuh pengakuan manusia. Dan Allah itu dalam pekerjaannya tidak membutuhkan itu. Wa alam lan ngawarna sapa sira annal kam sak temene kam huwa ya kam iku al adadu ya adat wilangan. Kam itu apa? Kam itu bilangan. Wal manfi lan kang den nafiake. Wal manfi utawi kang den nafiake ma iku perkara hasala kang hasil. Wal manfi utawi kang den nafiake ma iku perkara hasala kang hasil bihi kelawan ma apa al kamu kam wa huwa utawi kam iku nafsu syariki ya sepadane syarik. Nafsu napa nafiu niku njenengan? Sin nggih. Nafsu syariki iku sepadane syarik. Nafsu syarik iku sepadane syarik. Jadi tidak ada syarik. La syarikalah. La syarikalah. Kados tiang haji nggih. Labbaik Allahumma labbaik la syarika lak labbaik. Terus tidak ada sekutu. Wis pokoke jenengan wis siji-sijine. Walaisa lan ora ana apa al manfiyu ya manfi iku ala dadu adat. Walaisa lan ora ana apa al manfiyu manfi kang dinafiake iku al adada iku nggih dados khabare laisa iku ala dada wilangan utawa adat. Liqtidaihi krana listilzami nafi nafsil adati min asli. Bagi liqtidaihi di mana napa ni iqtida. Walaisa lan ora ana apa al manfiyu kang den nafiake iku al adada adat liqtidaihi krana enteke adat. Liqtidaihi krana enteke adat. Liqtidaihi krana enteke adat. Jadi Allah itu tidak berbilang karena bilangan itu ada akhirnya, ada akhirnya. Nufia den nafiake dzatahu ta'ala ing dzate Allah ta'ala. Nufia den nafiake dzatahu ta'ala ing dzate Allah ta'ala. Jadi Allah itu tidak beradat karena adat itu ada habisnya. Fanafyul kami mongko utawi nafiake kam. Fanafyul kami mongko utawi nafiake kam al munfasili kang munfasil fi dzati ing dalam zat. Huwa yo kamun munfasil fidzat iku nafyu syariki yo nyepeake nafeake konco nafeake syarik
utawa sekutu atau teman. Lahu kedue Allah. Wa huwa utawi kamul munfasil fidzat iku nafsu syariki yo nafiake menafikan syarik utawa konco atau sekutu lahu maring Allah. Wasyariku utawi syarik huwa yo syarik alladzi kang wasyariku utawi syarik utawa konco sekutu huwa yo syarik alladzi kang hasala kang hasil bihi kelawan ma apa al-kam mukam. Hasala kang hasil bihi kelawan ma apa al-kam mukam. Ya nek ana syarike ya berarti ana bilangane mekaten. Oh bilangane siji loro berarti ya sudah tidak tunggal lagi mekaten. Sudah tidak tunggal lagi karena memiliki konco. Konco sing apa sing ngewangi. Wa hakadha lan iku kaya mengkono kam. Wa hakadha lan iku kaya mengkono kam. Wa dalil utawi dalil ala thubutil wahdaniyati ing atase tetepe sifat wahdaniyah. Wa dalil utawi dalil ala thubutil wahdaniyati ing atase tetepe sifat wahdaniyah lahu ta'ala maring Allah taala iku wujudul alami onone alam. Iku wujudul alami onone alam wa tarkibihi lan susunane alam. Wa tarkibihi lan susunane alam. Wujudul alami ku wujudi alam wa tarkibilan susunane tersusunnya alam. Bukti bahwa Allah itu ada ataupun satu itu adalah adanya alam semesta dan juga bagian-bagian yang ada di alam semesta. Alam semesta niku mboten bayangke jenengan namung bumi tok, tapi segala bentuk yang diciptakan Allah cakrawala dan seterusnya ini bukti bahwa Allah itu satu. Antakula ingin toh ngendika sapa sira laukana lamun ono lillahi kuwi Allah apa syarikun konco. Antakula ingin toh lamun ngucap sapa sira antakula ingin toh ngucap sapa sira laukana lamun ono lillahi maring Allah taala syarikun apa konco. Fil uluhiyati ing dalam uluhiyah dalam ketuhanan, fil uluhiyati ing dalam uluhiyah ing dalam ketuhanan. Napa niku? Fil uluhiyati la adda mongko yakti nekake la adda mongko yakti nekake ilal fasadi maring rusak ilal fasadi maring rusak ilal fasadi maring rusak kama kaya keterangan qala kang ngendika sinten Allah taala law kana fihi ma alihatun illallahu lafasadata. Laukana lamun ono fihi ma ing dalem langit kalih bumi. Laukana lamun ono fihi ma ing dalem langit kalih bumi samawat wal ard apa alihatun pangeran. Apa alihatun pangeran illallahu kejaba Allah la fasadata mongko yakti rusak apa langit kalih bumi. Ai samawati wal ard. Kama kaya keterangan kala kang ngendika sinten Allah taala lau kana fihi ma alihatun illallahu la fasadata. Lau kana lamun ana fihi ma dalam langit bumi apa alihatun pangeran illallahu kejaba Allah la fasadata moko rusak apa samawat wal ard. Nah niki dalil nakli ingkang sering dipakai bahwa jika ada Tuhan selain Allah maka bumi dan langit ini akan rusak. Soalnya nopo, yo soalnya akan bertikai sesama Tuhan, akan ada kepentingan-kepentingan. Nek Gusti Allah iki ana loro misalipun, itu berarti yo Gusti Allah membutuhkan konco, membutuhkan bantuan yang lain. Misalipun dadeki bumi misalipun, wah aku rak kuat separo, kowe nglengkapi separo meneh misalnya ngoten. Lho kok beda? Aku pengen ngene, lah iki pengen ngene, akhirnya rusak. Nah itu jika ada Tuhan selain Allah ataupun ada beberapa Tuhan maka akan hancur dunia ini. Karena akan ada pertentangan. Dan juga akan ada saling membutuhkan niki wau. Nah niki wujudnya apa? Dalilnya apa lho? Iki nyatane yo bumi sak isine yo damai-damai wae. Yo sing rak damai ya manungsane ngoten nggih. Wong sing jero. Artine napa? Artine pun bahwa
adanya langit, adanya bumi sampai sekarang, cakrawala dan yang lainnya yo anteng-anteng wae. Yo sera anteng yo penghuni niku kemruwek ngoten kan. Isine perbedaan pendapat misalnya ngoten. Lah dengan adanya langit bumi yang damai, sentosa, terus napa niki namine tata surya, matahari bergerak sesuai dengan aturan, itu bukti bahwa Tuhan itu satu mengatakan. Keinginan Tuhan itu yo guru siji tok kuwi mengatakan. Jadi adanya kedamaian yang ada, adanya wujud yang tidak rusak itu berarti menunjukkan adanya Tuhan itu ya satu-satunya yang ada. Soalnya nek misalnya Tuhan ini ono loro, nah ini maka akan terjadi pertentangan. Kados mitologi dewa Yunani kan. Akan ada perebutan kekuasaan. Akan ada perebutan kekuasaan. Iki pengene ngetan, iki pengene ngulon. Wah, lah kok bosen nih, misalnya contohnya matahari kok saka wetan, sekali-kali kok kidul piye kan. Rodok jalan sithik. Ora iso iki kudune kok wetan. Sing pangeran sijine piye nek kok kulon wae ngono. Apa wis rasake matahari-mataharinan misalipun. Nah, ini akan terjadi hal-hal yang perbedaan pendapat. Nah, niki ndak usah jauh-jauh nggih, ndak usah jauh-jauh antara satu orang dengan orang yang lain. Ya meskipun sama-sama kembar misalipun, sama-sama kembar itu nggih memiliki keinginan yang benten-benten, memiliki keinginan yang benten-benten. Lah, dari zaman dulu sampai zaman sekarang itu yang namanya sunnatullah, yang namanya bumi langit niku tidak ada perubahan. Artinya yo tetap sejalur, tetap lurus dan tidak ada perdebatan ataupun napa niki namanya berubah haluan, tidak ada. Soalnya napa dikendalikan oleh satu kekuatan, ngeten. Nek sampai dikendalikan oleh dua kekuatan nggih kados menungso ngeten iki misalipun keinginanipun misale wong loro wae lunga iso beda ngono kan. Ayo Kang lunga ning Cirebon ziarah ning Sunan Gunung Jati, numpak sepeda motor ya, ayo numpak sepeda motor misalipun. Numpak sepeda motor golek jalur iki ketoke jalure ngetan. Jalur iki lewat dalan nganu wae sing rada tembus rada cepet ngono kan. Yo aja lewat kene to, lewat kene iku malah kae begale misale ngoten. Soale bengi-bengi iki peteng misale ngoten. Mandeg sik ra, walah cik nganu kok cik sore bablas wae misalnya seperti itu. Lah itu ada perbedaan-perbedaan seperti itu. Mandeg sik ra, ora wis mlaku sik, aku ngelehi mangane ning kono wae misalnya ngoten. Nah itu perbedaan-perbedaan yang memang friksi ngoten nggih, ada, seperti itu ada. Lah niki bisa jadi bukti, bisa jadi bukti. Ayo kaya rumah tangga ngoten niku. Wong loro ya ana gelutane barang. Suami istri ngoten niku. Ya kumpul saomah ki ya ana perbedaan niku pasti ngoten kan. Kumpul saomah. Lah niki bisa menjadi bukti, bisa menjadi bukti bahwa keinginan niku macam-macam. Keinginan menungso niku macam-macam. Setunggal kali setunggale boten sami. Ana lurah pondok lanang karo wakile, ya beda. Iki pengene modele ngene, sijine modele beda meneh mekaten. Lah niki dalam kehidupan yang normal mekaten. Dalam kehidupan yang normal niku nek ana dua hal, niku mesti ada dua pendapat. Nah, apa meneh ngurusi wong kados jenengan sedanten niki teng pondok misalnya enten tiyang 300-an. Niku 300 keinginan ngoten, 300 keinginan. Ana sing pro, ana sing kontra mangkaten. Sing ora cocok demo. Saling ngoten. Demo menawi dibahas terus. Lah iki karena adanya napa? Keinginan yang berbeda-beda. Keinginan yang berbeda-beda. Nek misalipun panjenengan ning kos-kosan dhewe, iso ngatur-ngatur dhewe. Sak kamar siji misalipun. Sak kamar tiyang setunggal. Niku ibaratnya apa? Yo damai. Arep dibentuk model kamar apa wae niku wis jenengan damai mawon.
iki kipas angin ini tak taruh sini lah misalnya. Yo ditaruh situ enjoy aja ngoten, enjoy aja terus di situ. Udah ada yang komplain ngoten. Soalnya nopo yo dhewean. Iki lemari ini tak kena pinggir lawang lah misalnya ngoten. Supaya engko nek ana sing gugah subuh ketiban lemari langsung tangi misalnya ngoten. Jadi alarm. Di dok, wah langsung kembruan lemari langsung tangi misalnya ngoten. Iki sistem alarm napa niki namine fisik misalnya ngoten. Niku yo keinginan sendiri, jadi gak ada yang komplain. Gak ada yang komplain, sak karep-karepe ngoten, sak karep-karepe. Terus badhe niku menempatkan nopo jadwal dan yang lainnya dhewean sak kamar dhewean niku udah ada masalah. Kasure ame didekok kene, ame disusun dua dan yang lainnya tidak akan terjadi pertentangan. Akan damai, minimal damai di ruangan tersebut. Utawa buak sampah sembarangan misalipun. Kados napa niku sing budaya teng Jepang niku sing uripe dhewean niku napa namine? Napa namine? Sunmori ya, mboten sunmori. Sunmori niku Sunday morning ya. Dadose urip dhewean ning jero omah ngoten niku lho. Wah, iku sak karep-karepe, peh ngopo wae bebas. Enggak ada aturan mekaten. Jadi ya sak pengen-pengene ngoten. Tidak ada bentrok dengan yang lain. Nah, beda ketika nanti masuk satu orang, iki kamar kok iso kotor kabeh iki piye ngoten misale ngono. Iki kipas kok didokok kene misalipun. Ini kok pintu ini kok bisa ono lemari ini piye ceritane ngoten. Akan terjadi perdebatan. Nah, ini normale menungso. Nah, niki bisa dikatakan bahwa nek misale turune Allah laukana fihi ma'alihatun illallah, jika ada Tuhan selain Allah maka bumi dan langit ini akan rusak. Soalnya apa? Dipindah-pindah. Kadang bumi ini muter ngetan, diputer ngulon sedelok misalnya ngoten. Utawa bumi ini gerakane munggah mudhun, ganti mengisor mendhuwur misalipun. Nah niki akan kacau. Lah buktinya apa? Buktinya tidak ada kekacauan. Ciptaan-ciptaannya Allah itu tidak ada kekacauan yang kita lihat. Yo tumbuh-tumbuhan bergerak dengan napa niki namine sesuai aturan mekaten. Terus badhe niku langit dan bumi, cakrawala dan yang lainnya niku bergerak dari zaman dulu sampai sekarang ini tidak ada masalah ngoten. Berarti itu bukti bahwa yang ngatur itu satu orang atau satu zat mekaten. Wa ma'na fasadiha. Wa ma'na fasadihima utawi maknane rusake samawati wal ard iku khurujihima ya metune samawati wal ard anil hayati saking tingkah. Anil hayati saking tingkah wasyakli lan bentuk. Anil hayati saking tingkah wasyakli lan bentuk alladzi kang wujida kang den wujudake. Wujida kang den wujudake alai ngatasé alladzi. Ya buktine yo tidak ada perubahan baik bentuk ataupun keadaannya sedia kala semula seperti apa yang diciptakan dari zaman dulu sampai sekarang. Nah niku nek misale rusake napa rusake yo niku wau hayatnya bentuknya jadi beda misalipun ataupun keadaannya jadi beda misalipun. Nah ini tidak ada perubahan-perubahan seperti itu. Lakinnahuma tetapi ini samawat wal ard lam tufsida iku ora rusak karone. Lakinnahuma tetapi ini samawat wal ard lam tufsida iku ora rusak karone. Iki dalil akline wis gampang ngono wae. Ya buktine ora rusak, ya berarti ya ono sing ngatur ngurung siji tok. Nek sing ngatur loro ya akan sering rusak, akan sering pindah-pindah. Akan sering gonta-ganti. Ganti presiden, ganti kebijakan misalnya ngoten. Ganti wali kota, dikritik nasi goreng, dimutasi misalnya ngoten. Saman mutasi gara-gara apa? Kinerjane jelek misalnya ngoten. Saman dimutasi napa? Gara-gara nasi goreng misalnya ngoten. Nah iki gara-gara wali kotane wedok iki rada sensitif juga. Ngomentari nasi gorengnya langsung dimutasi kok. Nah niki
bukti-bukti yang ada ngoten. Falam yakun mongko ora ana mahu sartane Allah apa syarikun kanca fil uluhiyati ing dalem ketuhanan. Falam yakun mongko ora ana mahu sartane Allah apa syarikun kanca fil uluhiyati ing dalem uluhiyah ketuhanan. Maka dari itu tidak ada teman, tidak ada syarik dalam ketuhanan Allah. Fathabata mongko tetap lahu kedue Allah apa al-wahdaniyatu sifat wahdaniyah. Wa idza thabata lan nalika tetep lahu kedue Allah apa al-wahdaniyatu sifat wahdaniyah istahala mongko muhal alai ngatasé Allah apa at-ta'addudu sifat ta'addud. Alladzi kang huwa kang utawi apa maksudane huwa kang utawi ta'addud. Alladzi kang huwa kang utawi ta'addud iku ziddul wahdaniyati suwali sifat wahdaniyah. Huwa kang utawi at-ta'addud iku ziddul wahdaniyati nggih menika lawan katane sifat wahdaniyah. Dados lawan kata dari sifat wahdaniyah satu yaitu at-ta'addud atau berjumlah ataupun berbilang atau lebih dari satu. Nek dalil akline nggih jenengan wis maca bolak-balik ngoten nggih. Teng Al-Qur'an misalipun bukti wa ilahukum ilahun wahid qul huwallahu ahad misalipun dan ayat-ayat yang lain. Terus badhe niku wa huwal wahidul qahhar dan yang lainnya. Niku bukti akli. Bukti nakli, bukti dalil bahwa Allah niku setunggal yang tertulis dalam Al-Qur'an atau hadis. Nah, niku sudah bisa jadi bukti kekuatan keimanan kita ngoten nggih. Dan juga teng tauhid niki yo tidak hanya dalil nakli mawon, tapi juga dalil akli, dalil rasio ngoten. Dalil rasional. Karena nopo? Karena agama niki yo dibangun dengan rasio juga. Yo enten sing iso dimasuk akalke nggih. Iso di napa niki namine nalar, iso dinalar. Ladina liman la aqlalah. Ladina liman la aqlalah. Ora iso disebut agama wong sing ora duwe akal. Dadose agama Islam ki yo ora nggur nakli to, tapi juga akli juga. Afala taqilun, kowe ora mikir ngoten. Afala taqilun. Fa'tabiru ya ulil albab, ya ulil absor dan yang lainnya niku menjadi bukti bahwa nggih boten semata-mata namung nakli mawon, tapi juga akli niki juga penting juga ngoten kan. Sejalan nggih, sejalan. Ya iso dinalar, ya ana buktine ngoten, ya ana buktine mekaten. Nah niki buktine bahwa Allah memiliki sifat wahdaniyah secara nakli, secara akli. Iki nek mau kitab tauhid nggih ngeten iki mantik tauhid ngeten iki yo ana nganu napa niki namine ana mikire ngoten, ana mikire. Ana mikire barang. Oh, nek ngene berarti ngene. Kalau seperti ini berarti natijahnya hasilnya seperti ini. Ngoten. Nah niki teng kitab Fathul Majid niki memang yo diajari yo kritis juga ngoten nggih, diajari kritis juga. Ora nggur diterima ponone tapi yo kudu dicerna, kudu di masuk akal. Masuk akal, masuk akal. Masuk akal. Nakli akli kudu yo jalan karone ngoten nggih, jalan karone. As-sifatus sabi'atu wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.